Gamsir Dening Irul S. Budianto. Puluh puluh wis pecamu anakku. Wengi iki cetho wis ora bisa dirungu. Ngentire Gamsir nguratake lagu bedamen merucut seko pangimpen. Ing petenge kebonan ora luweh mung bisa ditemokake swara kemrisi ewalang kayu utawa kucing-kucing playon oyak-oyakan ngumbar sawujud nepsu murahan. Ngentire Gamsir wis ora ana anakku. Saiki wis diganti suarane radio lan televisi. Saben wektu jereng warta kamuskilan lan ilange rasa kamanungsan. Puluh-puluh wis pejamu anakku. Ngentire Gamsir wis ora bisa dirungu. Saiki luwe pece enggal mapan turu. Sopo ngerti impen-impen endah melati teko lan renggani. Akhire awake dhewe bisa ngonceki werdine jaman sing sak nyatane. Panjebar semangat 1991. Kekidungane Simbah dening Uci Fuadiah. Ing pinggiratan kene, ing ngisor dipan kono, ing dhuwur tinggle iki, ing kene, yo ing kene Simbah tansah angudang. Tembangi tak lilo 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 letung. Cup menengong gerputu kulanang. Tak lilo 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 letung. Besok gede tatio wong agung. Saben mripat wengi wes kumelawe. Tak simpen kekitungan kang ginowo angin. Konjok tungomu ki gusti ngijabai. Lan pangestumu Simbah bakal dadi piweling dalan kang bakal tak ambah. Dalan kang sarwa kebakri. Dalan kang rinoso wengis tumrap jangkaku. Nanging Simbah tak kira jangkaku bakal kandek. Iyo kitungku tanganmu iku tansah keprungu. Gaweng regeting manah lan sukmaku. Nglakoni dino-dino kanggus kagelar ing lembaran-lembaran ing ngarep. Simbah, opo isih bakal keprungu kekidunganmu mengko.